Weh, Bang Inong. Bismillahirrahmanirrahim. Tonton Rahayu Kati pemahnya Gusti ingkang Maha Pilasa ingkang rasa harapan dumateng kabagas warasan mugi tansah tumedhak tuwageng kajiwa kasaluwa Jiwago panjenengan saha kula waragi saged keluarga ingkang kula nurani Bapak Bupati Haji Sugiri Sabtono SIMM panjenengan Wakil Bupati Ibu Hajah Isdiarita Isha Ketua Dewan Kabupaten Ponorogo Bapak Agus di Pariyto Anggota Dewan Bapak Sukerno SH Sebagai anggota Dewan Bapak Elvis Wisono Bapak Camat Jenaka Solo Jajaran Bapak dan Wakil Solo Jajaran pun Oke, Bapak Kapolsek Jeragan Solo Jajaran Agung Ika Kulon Berbakti Ugi Ojo Bupati Panjenengan Bapak Kepala Desa Suhi Kabupaten Pemilih Indonesia Bapak Berjianto Soho Perangkat Ora kita itu Ika Kulon gambarmu lho Sedih Kepala Kelurahan Sekecamatan Jenaka Ika Kulon Berbakti Ugi Kakulorwati Ugi Sekretaris Desa Soho Kelurahan Sekecamatan Jenaka Ketua BPD Sekecamatan Jenaka Ugi Kakulon Berbakti Sebelum Bapak RT Desa Kemiri Ketua Panitia Perangkat
Desa Kewiri, Kepala SDN 123 Kewiri ingkang kula hormati Bagyo Mulya ugi sedaya para tamu undangan saha para warga Desa Kewiri ingkang tansah sinebata ing Kamaraya. Pindah tunjukan panjenenganipun Pidana Cahyoku tadi Kawujud Sakti Jawa Tengah ugi sedaya perkaramen sakitat dan poro ugi sedaya poro warna guna ikan menika ingkang mutasi karya ingkang tansah Bagyo Mulya. Saderipun kasih sedya aku rumiyin sumangga sesarakan tansah wadhayake balung jagat suka. Syukur lanjut persahan bapak padha Gusti ingkang Maha Sarwana asih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun damel bareng belar kabagas kuwasa dhumateng kula saha panjenengan sadaya. Kanthi kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dhumateng kula saha panjenengan sadaya. Wonten dalu menika saged kepal panunggal saged nyawiji mobil cipta sedya tresna ilahaken lapekan bicara bersih sapoten ing lapangan Kewiri ugi pangeti ugi kawontenaken pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas tapi apagi dimasuki Iwaka ugi lanjut Iwakil para sesepuh pilih sepuh ingkang hadir pas putih kekokohnya kabupaten para pakebat projo pandangan dekani ingkang ditampa pangayoman para kawula dasa ingkang satu pasih dan sopo para alim ulama ingkang ditampa toko pampi ingkang pinucan agami suci satu dunia papuji dahu itu sajian para tamu kakung sukawar bukti para warga Desa Kewiri para patri kabudaya jari pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas ingkang satu dikumpulaken dening Gusti Allah. Allah ibadahmu ugi minangka patodo hadijara kiparna ing dalem kula iki angaturaken pratapan para carita bicara pagelaran wayang kulit ringin Purwo sedaya atas ingkang bagi kapanggihipun panjenenganipun Pidana Cahyoku tadi Kawujud Sakti Jawa Tengah ugi karantan adyan koko ugi sedaya wawakan gotmo ing dalem menika wonten pagelaran ing dalem menika badhe kagelaran ing terpilih Prabu lagi kaping 15 kaping sekarang sekali cinta ing bangsa kalih etu selatuh wonten pagelaran wayang ringin Purwo ing dalem menika ugi badhe karegegaken dening bintang tamu ingkang sampun misuwur wonten ing jagat pewayangan anu inggih saking panjenenganipun Batik Patin Sinden ugi kalajaken gareng ingkang wijil saking Semarang ugi ingkang wakil dicara Agyo saka pidhanipun Gangsal Rahayu Iwaka wonten urut cari adicara pagelaran wayang kulit ringin Purwo ingkang menika ingkang badhe kaaturaken begitu makanya dicara ingkang pokok sepisan alwi pambuka tataran dicara ingkang pokok kali-kali niki dawuh pangandikan paripurna adicara ingkang pokok niku panjudul Adura Panika paripurna adicara Adura kalajengaken Adura Panika adicara kosek kawan wong pimanti tokoh perwayangan ingkang pokok Gangsal alwi panuntut wonten pagelaran wayang kulit sedaya atas ing dalem menika badhe kagelaran ugi kanthi alakon sumilake pagelaran ing Yapato dhuwur.
Kubik Bandung kata dulu dan karena Sabir orang menteri jadi pakaian banjir di Pondok dan atas ikat dia mulia. Bukan jadi kami corong pakaian banjir kulit sedang di atas kita luar menikah. Bukan apa sopis lebih di Pondok. Orang semua bersesaran tak keluar dari akhir. Kalau